aja nganti kliru sesembahanku rinten lan telu limang waktu kanggo prasta mung karalan nafsu
adikku si Dewi Roro Kijang iki yo gatekke ning jebul kawusanane Jantre iki kados pundi sang Panembahan saka ampuhe pusaka Jambe iki ditumpake undang-undangke lawang ditungi pusaka wis sigar dhewe-dhewe. Nah, Dewi Roro Kijang ora srangka banjur melusi wujude Jambe kang kepiar mau lah pangot mau dikempit. Nah, kempit ditumpangi pangkon banjur ditinggal melusi wujude Jambe kang sigar yakin. Lah, iloke kaindahan, iloke kahanan Jangkrik pusaka pamot lanang pangot waja kalah pamot kencana ku ilang musna. Ilange pangot Jangkrik adikku Dewi Roro Kijang iki Garbini niku napa ta Sang Panembahan meteng ora apa-apa langsung. Ha iya. Wah, burak. Nah, adikku Dewi Roro Kijang iki wong isih prawan kok Garbini ya isih karo kewatenan. Nah, terus ngene ya Di ora usah awakmu bingung awakmu Garbini wis besok lamun lahir tak akune anak wae. Tak dakune minangka anakku. Ning Dewi Roro Kijang aku bakal bali tlatah kula maneh malah suwe kula maneh ning akhir maneh aku tak gentur topo ngono napake anakku sing lagi mbok kandhut kuwi. Besok lamun anakku lahir yen goleki aku kandhanono yen aku mapan ana ing leladan utawa perenging Gunung Merapi ing daerah Pangkil kanthi kalungono klinting kencana kala sutra diwangga. Menang diapalne. Tak tulis sakit dulu, tak tulis apa? Lajeng kados pundi Sang Panembahan? Dina iki Jangkrik kok kaya ngenteni sileme prau gabus jumenduling apa jumedel iki jare. Jumenduling watu hitam. Liripun kados pundi tangeh lamun suwi anggonku ngenteni kok ora ana tekane bocah yen lanang utawa yen wadon. Apa adikku si Dewi Roro Kijang ki anggone nglairake ora kena di rumah ora apa piye apa keloro tang. Mugi-mugi Panembahan ingkang rayi anggenipun nglairaken slamet wilujeng lajeng menapa menika wonten lare kang upadi panjenengan minta dipun daku dados putrane panjenengan. Iya Jangkrik mujimu tak monggo. Nalika semono bebasan anggennya cerita Sang Begawan Ajar Mangir dhateng para Jangkrik dereng paripurna. Kedadak kesaru Dumraja lampahe naga sak mental gedene. Oke Bu. Joko baru pinting. Ini selalu juta sosok. Pinting pecah gede nih. Orang pepek. Minus soto makanan. Sari. Matur kanjeng Rama. Ingkang sukses kanjeng Rama. Sukses.
sajroning aku rembukan karo semangkuk ini iki ana gloso-gloso saka sepini gedine ya kula. Yen kowe duwe jeneng-jenengmu sapa? Yen kowe bisa tata jalma enggal matura. Kula nan wonten dawuh Kanjeng Rama kula menika Joko Baru Klinting. Bikin saking leladan Rama kula atmajanipun Ibu Dewi Rama Kijang. Mila kula suwun ngarsa panjenengan Kanjeng Rama miturut dawuhipun Kanjeng Ibu Rama Kijang. Pepundhen kula tiyang sepuh kula mapan wonten ing leladan mriki. Joko Baru Klinting. Dudu lamake jango menungso duwe anak kok wujud kula. Yen kowe ngawu-ngawu gawar bakat tegel dulu. Waduh Kanjeng Rama. Kula aturi mirsani dhateng guru kula menika Kanjeng Rama. Kraten napa Kanjeng Ibu paring dawuh bilih saderengipun paduka jengkar saking Rama. Panjenengan paring dawuh supados inggih menika menawi wonten lare ingkang sowan dhateng ngarsa panjenengan kedah kalungan inggih menika Klinting Kencana Kala Sutra Dewangga. Kula aturi mirsani dhateng guru kula menika Kanjeng Rama. Yo, Baru Klinting. Ya aku nyawang yen kuwi yo kuwi kalungan Kala Sutra Dewangga. Lah Klintinge nek endi? Kanjeng Rama Klinting menika ical nalika kula ngambah gegana tumuju dhateng papan mriki. Lah nggih dawuhipun Klinting menika Kanjeng Rama kula ngabdi. Kok bilih dados wana dadi wana. Yo kuwi wana Baru Klinting yen dadi desa Baru Klinting. Dadi kaya mangkono. Awak budal megono, Klintinge ceblok banjur papan kono. Nggon situ ceblokan Klinting kuwi mbok arani yen alas Baru Klinting yen desa Baru Klinting iki sampun kasunyatan bilih kula pun kalungan kala Dwiwangkara. Mila kula aturi ndaku kula minangka putra paduka Kanjeng Rama. Baru Klinting kula nonton dawuh Kanjeng Rama. Krana iki minangka panebuse Joko Baru Klinting kudu pinter ngeturi Gunung Merapi iki. Ngoten Kanjeng Rama. Iya ora tak tegel Gunung Padake dosamu. Waduh Kanjeng Rama nggih ngestokaken dawuh. Nalika semono saya nalongso manahe si Joko Baru Klinting sidra anglet ing gunung. Bebasan yen kinandra kaya wilangan 6 tegese siji. Allahumma sholli wa sallim
cengkang sampun boten kiat ngodon punang badan gesang bangkling menawi kabatak ingkang tamtu hasil pedhot badanira bangkling kula nyuwun pangapunten sarta nyuwun priksa dhateng ingkang mawa sampun telas otot bayu kula pun saged mboten saged ngodot malih dhateng badan kula menika kirang sateng Kanjeng Rama menika napa sampun dipun anggep cekap menapa dereng Kanjeng Rama baru klitik kula napa wonten dawuh ingsun iki sabda Pandhita Ratu datang kena Wolamali datang kena Wolamali lan senajan kurang sacengkang tak anggap durung teko utawa durung cukup inggih lajeng terus mugi Kanjeng Rama menika upami kula sambung kaliyan lidah kula wonten menapa bareng baru klitik kula napa wonten dawuh krana lidah utawa ilat perangane saka badan kena wong sambung nganggo ilatmu menawi mengaten Kanjeng Rama menawi kepareng kula saged kula sambung kaliyan lidah kula badhe kula ayahi ya lakonana apa kang dadi sediamu muga-muga kasembatan kang sira sedya inggih Kanjeng Rama nalika semono baru klinting hamobot punang lidah utawi han ngloloraken kebutuhan ngloloraken iki jane lho telolor lha iso yane kok nglolor punang lidah nalika semono prayitna sang begawan ajar mahir lidahe baru winting cabak utawa cawak utawa ngepang serempet pusaka tugel punang lidah lidah kula jenengan serempet kalian pusaka tugel jenengan pejari mawon Kanjeng Rama ingkang putra menika baru klinting ora-orane yen kowe bakal mati tak tigas lidah lajeng menika kados pundi ya isi sepisan kas penjalukku tugelane lidah iki ulun meneh banjur ciptaken dadi pusaka tumbak sak landheane
wonten pinter lakoni kuwi bakal tak daku minangka anak kulanan tenan kuwi. Menawi wonten Kanjeng Rama kula tindakaken wekdal mangke yo dak rewangi ndedonga mringasane Gusti anakku muga-muga kasembatan dadi yo kuwi panjang kamu nalika semono tugelan lidah kaulu malih dening Joko Baru Klinting kasabdo wonten sadenya wekdal utawi wonten sapirangane wekdal boten sawetawis dangu kalebehake pun wujud pusaka sak lambeyane. Menika sampun wujud pusaka tumbak sak landheyanipun. Menika naminipun pusaka menapa Kanjeng Rama? Baru Klinting iki jenenge tumbak utawa pusaka Kyai Dampik utawa Kyai Upas. Lajeng kadikdayanipun utawi ginanipun kagem menapa pusaka menika Kanjeng Rama? Joko Baru Klinting nonton wonten dawuh saka kanugrahaning Gusti sapa kang kadunungan pusaka iki bakal pinayungan dening ngarsaning Gusti Kang Maha Agung slamet pilujeng gesangke. Waduh mekaten Kanjeng Rama. Iya Baru Klinting nonton wonten dawuh senajan wis rampung kabeh makaryamu ya nggih sira ndak daku minangka atmajaku dadi anakku nanging sawetara dina ora kena kumpul kalawan ibu lan rama. Wah lajeng kula kedah mapan wonten leladan pundi Kanjeng Rama? Baliya mangetan yo nggih tapa ana alas ngebul tapa batang tapa batang menika kados pundi Kanjeng Rama? Tapa mati aja mati-mati juga nggonmu mertapa yen durung diruwat kelawan warga bebrayan agung kono utawa masyarakat kono. Waduh Kanjeng Rama kok abot mento sanggane. Baru Klinting yen pancen kenceng kang dadi tekad lan niatmu bakal kasembadan kang dadi gegayuhanmu nonton ngestokaken dawuh prawi lanten. Lajeng bidal kula ngene sadurunge awakku budal menapa mampira ing glagah ombo aku krungu jarene ibumu saiki mapan ana glagah ombo aturana ibumu Dewi Rara Kicang supaya kumpul karo Rama ana ing padipukan manir kene mekaten Kanjeng Rama kepareng ngestokaken dawuh ayo nulung saya tak bekali ya. La ilaha
Sidro dengan sok arso lambat toko bahkan lambat yang sabar ini bentuk dan sosok muncul kesannya bocah santri kula nek wonten dawuh Joko Baru Klinting wis budal lha nggih kedadosan kok aneh-aneh kon sang begawan ya ngono kuwi ngalam donya iki isine ya ngono-ngono kuwi lha nggih wong menungso kok ya duwe anak kula bocah santri kula nek wonten dawuh aja sinenggo kae ula nanging panggraitane kang prabudha lan manungsa ngaten tentang penembang yo santri bubarno kanca kancamu sing padha siwaka aku bakal munggah marang Sanggar Pamangenan ngrewang-rewangi anakku si Baru Klinting anggene mertapa ning alas nebel munggu-munggu enggal prinuwat dening warga Bebelwana inggih ngestakaken dawuh sang Begawan kacarita kaya mangkono wis paripurna Dendra Imbal wancana paring dawuh sang Begawan jaman kene para santri sidro jengkar saking pacrabaan minggah marang Sanggar Pamangenan nengno kang kawusa gandya kang sinarita kaitrit waton rata ngono lho nggih to tan kocapok capono ingkang mapan wonten pepungulan nenggih para amban ingkang sami leladi mring sak Begawan tansah ngajeng-ajeng kunduring sang nata angrantu dawuh anggenipun sesaji utawi samak nyamataken sesajen tansah ngayun-ngayun kunduring sang nata sang Begawan
cedi kang sabiyantu pring begawan ajaran senajan namung emban utawi prewak ing mapan wonten paredèn nanging kawestara ayu-ayu warnane ayu murni dudu ayu pulasan gitu Pak wayangnya. Gunas Ganes galak ulat raga karana yen to tinondro pancandra aluwih warna krana wektune mepet disingkat wae
dilatnya ning pucuk gunung ki ditindaki. Wis jadian. Yo muga-muga panjenengan iki Duriga Yuswa tansah paringi kesehatan. Terus awas lemono awake dhewe. Iku mesti diarep. Iki Mbah Maran wis kok ndak berangkat nang Pak Direkat ya. Ukurane piro? Agak kuatir. Guyonane tak kok ukurane ora yo oleh to Pak Maran ya ngono iki. Iki wis maknes, maknis iki. Jenengan iki janis. Lho iki wis mes setengah 12 kok dawuhe Mbak MC wae sampai setengah 12 saya tinggal. Dicekak awas bae dibukane. Lelaki mring ngarsane sang penembang Ki Ajar Mahir kecawis kubur apene samadhi. Selindro, jangan ini nih kalau anu banyak tanggal belas cuma Jawa jadi gitu. Kandane kan sekadong lan kembang menur kaya semua mangambar momor kuku sing tubaku alon-alon remembo bakoro wati kene ndak payu-payu jenggo Dewa ini jemblung barang apa tak aku pikir saja. Tangi samar pamoren socmo sinok moyo winayo ing sepi sinimpen teneng ing kapu pambukane ngawarna Lihat layar Pindo sane supeno supu-suping rasa jati Dewi Roro Kijang tekan nampi sowanira Joko Baru Kliting saka gedene tresnane bebasan tebih awe cedhak karo kakake pisan
candrane pindha sipating nabi sifat nabi mulya jati tanotane kanthi bekal pangestu panjenengan wilujeng lampah kula kanjeng ibu kula sampun sowan malih dhateng arsa panjenengan yer suwe nggonku ngranti nganti kaya ninggal jabat bayi pinggir jurang kepriye yen apa wis dijaku minangka anak dening sudarmamu pangestu panjenengan sampun kanjeng ibu kula sampun dipun daku atmaja kaliyan kanjeng Rama Darmanyu tiwas lakar kebenaran yo nggih dene sliramu wis dijaku dening kanjeng Ramamu banjur kersamu ngaten kanjeng ibu kula menika tersih kedah ngayahi setunggal sesanggeman malih kudu kepiye kula kedah tampa mbatan wonten telenging wana ngebut tampa batan tegese tampa mati inggih kula boten kenging jugaran yen kula tampa menawi dereng rinuwat dening priyantun ngebel mriku ngono yo kanjeng ibu kepriye kula ugi antuk pitukas saking ngarsanipun kanjeng Rama bilih panjenengan wekdal menika katuran makempal kaliyan kanjeng Rama wonten ing leladan malih kempal kaliyan kanjeng Rama dadi
kumpul karo ning Rama gini. Yo wis yen pancen ngono ya anakku. Awakmu budal marang penanyas sebelah tak bali kula yo wis golipku uyah-uyahan nduk selamat pisan-pisan muga kasih badan kang dadi sediamu. Kasembatan kang dadi niatmu aja kepati-pati jogar yang rewu diruwat karo pawunan lap dan membel guru wis tak dawuh kanthi Rama pamanjur pamit ayo kira bujang kami tak budal nenggih Joko Baru Kliting yen tumuju pring wana wektu nalika semono satemah Joko Baru Kliting mapan wonten ing sangandhaping kayu randu alas ingkang janjar sanga kayune Purwasa Jati
loro mengyata nengno kang lagi mangan toko ganti kang cinarita ora kaya utusane demange ngebel Lah yo to. golek daging krono desa ngebel kuwi arep ya punya anake bersih desa golek daging utawa bebedak ana tengah ngono nalika semono kanca-kanca sing cacah 8 ana kami tuwa karyani bayane Jito RT Mulyono ala Brudin Mas kabeh padha melu cah 8 padha dolanan nang tengah ngono kaya caping gunung cahane Gados. Dejaman
Nggih. Kanca. Iki mau kang sore kecuk urung rokok. Biasane wis lek merem urung lereng, urung prei lho. Pirang jam iki, Mas? Ngopo ora ya? Iki aku mek nggawa mbako tek lho. Ayo. Iki lho kok. Sapa sing bapak iki? Wah, ya. Lho, ora bocah ontongan karo, Pak. Lah rasane masih penting. Wah. Lah iya. Wah, kuwi lek mboten karo banyu kambil ora kuwi. Banyu gula. Banyu gula. Enak tenan lho. Kan carita nalika semono bayane Jito, Ayo bayan. Banyak memang harusnya banyak. ngetok kobot langgesan watang. Yuk. Dilus banjur dilanggesne watang dibuat cok. Wah, ya. Waduh, bapak-bapak nyapa to, Cip? Umek kewi karo mulyane nyapa. Tandakmu. Niki lho kula ngethok kobot mak jeneng ngoten tok lajeng anu niki medal darahe mak tuwe kaya daging niki napa? Waduh, kanca ngebel kurang prayitna. Iki dina iki dudu sembarang. Ketoke watang mbok langgesan ning sejatine kuwi mula tapa, kanca. Yen mangkono kanca, iki wae diruwat. Mergo wiwit adat rupiah yen Ndara Demang utawa dhewe bebedak ora utus karo Ndara Demang Purwacarita iki mesti kepethuk kewan sembarang, Mbak. Lah iki semut irenge kok nyimpang lho. Ya wis sak enake iki wae. Ayo, tinggal diruwat, disisake sirah, eri, kulit lan petite. Ayo, tinggal padha laksanana. Ning aja pencicilan lho ya kowe. Ulung pikul fakwa bahas iki go mulih kanggo kuburaken bersih desa. Mulih ayo njujuk nang gene pendopo Kademangan banjur pasrahke Ndara Demang Purwacarita. Kan carita nalika semono para punggawa desa kang diutus dening panjenengane Demang Purwacarita sampun wangsul sami mikul wujudipun dadi cacak 80. Kacarita ora kaya sirah, kulit, eri lan pethik nenggih silahipun utawa awakipun Jaka Baru Klinthing kumpul dadi siji dereng atasa dawah dados pucah gajah. Nanging sakmenika sampun wujud menungsa lumrah ning kula kok mboten sami kaliyan lumrahe menungsa.
Dedek kula cebol kepalang bathuk nonong, irung yunti, lambe nyumi, untu cili, bulu cendek, pundak brojol, bokong tepos, gawe super kakus, saawak cacatan kabeh. Lah iya, ora kancaku. Lah, kula kek kok wong arep. Kakang sing tung arep. Wah, apa di? Celak-celuk iki nyapa? Aku krungu jarene Pak Demang arepe bersih desa nanggap tayub. Iya bener kan gak diatur. Yo kan delok tayub, ndengelmu amuh yo ngarep karo mulai gak kencang kok. Masa delok tayub, iso tak ewangi yo. Lho sapi ku selak luwe wis meh suruh kok. Wis toplek sapi luwe bru ana. Oh, dengelmu atos ngono sapi luwe kok ngebruki tegese blu ana suket. Wis kok iki delok tayub bae. Ku tak rewangi ngarep kayak suarane kaya nggone Ndoro Demang kok kaya apa kayak serampat apa kayak. Segane sak pincuke gondhong jati segane rupane abang. Ora apa-apa, sing penting enak dipangan ngono lho, Le. Ning ngene lho, Le, kene iki nggone mung sego, bumi iki wong tugase adang sego. Lah, nek njaluk lawuh kae njaluk nggone Mbok De sing tukang kae masak iwak kae. Heeh ya De ya, aku tak rono, tak njaluk iwak dilawuh. Mbok De sing tukang masak iwak. Mbok De. Lho rewang kok turu iki piye iki, Dek? Mbok De. Walah dalah bocah kurang ajar. Kaget aku mati nyak mancal wajah guling. Ana apa? Celuk-celuk. Dhewe ngapunten wayahe, Dek. Aku iki wis oleh jaluan saka nggone Mbok De situ wong adang aku njaluk sairis lho, Dik. Sairis. Aku sing wiwit esuk masak durung wani nitil kok. Nitil
mikir ki apa to, Dik? Oh, niki Nyicipi. Cipi, ini hotel iki apa? Iya ya, Dik. Wis anu ngene, ora kenek kowe aku ora wani ngidul tenan, ora wani nilik tenan aku. Ngali kono, ora kali tak kuwapik banyu kobokan lho. Alah, ora to, Dik, dijaluki wis ora oleh arep ngapik banyu kobokan alah. Bodhe sing tukang nyerundeng. Iso apa to celuk-celuk jane? Aku, Dik, aku njaluk sak perut lho, Dik. Sak pyur ngono lho, Dik. Apa pyur kuwi? Iya ngono lek sing ngelingi celuk. Ah, celuk sundenge sak pyur ngono lho nggih lawu sego lho, Dik. Ora kenek. Wong aku kate esuk wae sing nyundeng. Ora wani mangan, ora wani anu ora oleh gawe ndoro demang kok. Ora kenek ngalih ngono. Ora ngalih tak tuwapuk sotil bokongmu engko. Napa kok bokong? Aku kaya milih. Iya Des, ngono kok nesu lho ya wis tak balekne wis gak golek bodhe-bodhe sing tukang adang sego. Apa to Le? Tak balekke Des segane ora enak lawe, ora enak mau jarine luwe. Lah piye kalau apa jenenge daging iwak ya ora oleh njaluk sundenge ora tak balekke Des. Iki jolono ya Des, sampean iki nyapa to Des? Aku ki nyambi gawe kakir lho Le. Ngene ya Des. Besok-besok yen tukang adang aja karo nyambi ya Dik, adaan seorang becik. Tukang adang ya mligi adang, khusus adang ngono wae. Aja nyambi gawe-gawean liyane. Iki jolono dhewe segaku jolono kuwi apa kuwi sada lho, sing sampean gawa kuwi. Iya Le iki sada sakler iki jenenge sada lanang. Arep mbok ki apa tak kene dolanan ya Dik. Ning aku meling Dik ya. Kapan-kapan ana jeglung ping 3 sampeyan nglumpukke ya uburan pene wong sepuh kaya dene gula, bubuk, menir cemplungno tresuk kono. Terus sampeyan nggawa entong sampeyan numpak lesung ya Le. Ayo Dik. Aku numpak lesung. Nggih, ya sak numpakan kok jeglung kok. Lah yo ora karep numpak ora jeglung. Pasang dumangkleng. Oh ngono. Iya Dik. Ya wis Dik, aku tak metu. Yang jobone tak dolanan karo kanca-kancaku wis andum slamet donga dinunga ya Dik. Wong sing kaya becik kuwi muga-muga kaya sampean muga-muga antuk pangayomaning Gusti. Iya matur nuwun, Ger. Sampeyan iki asmane sapa to Dik? Mau kenalan. Ya kanca akeh sampean tak. Aku iki wong sing seneng ngarani jenengku Mbok Roro Tumpang, omahku Gedangan kono lho. Oh, sampeyan iki sapa aku Joko Bajang, Dik. Joko Bajang aku. Ya wis Le, pancen wong kono ya wis sewang-sewan awakmu ya dolanan-dolanono aku tak tutuke nggonku adang. Ayo Dik, aku tak goleki kancaku neh. Nalika semono Joko Bajang kepanggih kalian rencange malih. Iki ora usah ditaburi. Lho, kok wis bali to, Dik? Ndi didum kene? Didum apa to, Kakang? Lho, mung jare golek jalukan. Walah ora oleh lho, upamu kaya ngono. Uncek ngono kok golek jalukan iki ora oleh. Malah aku disiyo-siyo Kang karo nglani iwak karo sing ngrundeng kuwi. Ya Kang dolanan ae. Ndelok tayub ora iso nelokne beso dolanan ae yo. Dolanan apa? Iki aku duwe dolanan jenenge sodo Kang tak encepne lemah latare Kyai Demang kono. Rek sampean iso jebol tak paringi ganjaran. Ganjarane apa? Iki wujude anu Kang. Aku duwe kalung jenenge Kolore Sutra Diwangkara. Wong iso jebol tak ganjar iki. Walah wong kalung rupane lepek kaya lho iki apa? Wah ngenyek. Iki mbakno ngene Kang. Katyasane yen ana udan ora kudanan ya panas kepanasan. Tapi lek nang gubuk dienggelmu amo. Tenan Kang, iki katyasane ngono tenan biyen. Biyen nek klindringe Kang kena nggih hiber. Dadi klindringe ilang kok. Jajan itu nalika semono. Si Joko Bajang utawi si baru klinting ngeke somangki Kanjang Tolo. Wis jajan iringi ganjaran. Nalika semono kadange utawa kancane baru klinting utawa Joko Bajang jebol pun nang sada datang ketiba klemah diguyu karo panapa kabeh.
jebol aku. Kacarita nalika semono kakeh wong sing padha njebol sada lanang kang dicepake Joko Bajang ora ana sing kuat. Satemah dadi panonton atau pandeleng itu karubung dene warga kono. Satemah Ki Demang amung plintang karo tanda-tanda kijinan. Dadi dukane Kiai Demang edian wong ngebel bodohan. Tanggap ning tayu apik-apik kok malah kok bodo ndelok bocah dolanan. Sapa iki? Niku lho. Kiyaine niku larene sing ngecepaken sada niku klepas klebus teng saka pager niku lho. Sapa lho jenengmu? Kula Joko Bajang, kiyaine. Saka ngecepne sada. Nggih. Jebul jenengan cabut piyambak. Yen aku iso jebol apa ganjarane? Niki kula caosi wujudipun kalung kula Kala Sutra Diwangga niki. Jebol sada ngene ora gudak iki luwek ya buluan. Kacarita nalika semono Ki Demange ngebel reka-reka njabut pun nang sada lanang. Nanging mboten kasembatan malah geblak diguyu karo wargane. Jebol ora kuat mirang-mirangke nganti aku tiba geblak kejengkang diguyu wong sakmene kae edan tenan iki. Bajang kula nak nonton dawuh jebol iki sada kula purun jebol ning kula gadah bebono apa panjalukmu? Kula nyuwun ulame panjenengan yen mengarep njaluk iwak wae nyang pawon mangano sak muntire udelmu leganing atiku. Nalika semono Ki Demang Purwacarita mboten ngertos menapa ingkang dipun kersakaken Joko Bajang. Nyuwun nulam tegese iwake Ki Demang sak wargane ning tanggape si Ki Demang njaluk iwak kang ana pawon. Nalika semono Ki Joko Bajang nyandak pun nang sada kajabut brol wonten temtok ageng gedhe dadi banjir malah banjir kahanane iki sada sing sak cekel iki kan tak sawatake ngendi papan sing kecebloan sada iki besok kerjane jaman dadi desa sada sinekang bumi langit. Inggih tukang padang ingkang mituhu dhateng aturipun Joko Bajang yen Joko Baru Klinthing. Nalika semana munggah marang lesung cecawis nggih mriku gula
kopi sak menire pisan. Lah praune utawa lesunge Ki Dewi Roro tumpang Nyai Dewi Roro tumpang janggrang mandeg ana putukan dadi bingung Dewi Roro tumpang. Wonten dawuh Budi Dewi Roro tumpang iki kuwabeh wis mbok tindakake tegese prauku sing janggrang mang wis mbok dukiri utawa mbok unggahke lemahe wae nyabda dadi desa munggahan terus panggonan kanggo nyanggrang iku mbok jenenge besok dadi desa campur janggrang lan iki apa jenenge wis rampung pakaryanmu iya kan Budi. Terus omahku ki piye tak bangunke pisan. Nah, aku tak nunut nggon sithik wae ya, Dik. Arep nunut apa bakal kula tak nyempet di malah dining nyuwun geraning Gusti dimen menapa ingkang kula sedya menika kasembatan nalika semono Ki Joko Bajang utawi bocah Bajang semedi malah dilenik meminta nugrahaning Gusti salen rupa dadya satriya bagus warnane. Apa nger ngeten nggih lho kok sliramu dadi bagus warnane nggih kasembatan ingkang kula suwun niki ngeten nggih kula tak niki elek kula niki sanes atmajaning wong tegak bendaraan lho Dek aku ki anake ya kuwi ki ajar mangir ring Leladan Merapi lan Ibu Dewi Roro Kijang wong ngono to nggih aku njaluk ngapura nggih nyuwun pangapunten aja ngono dhewe wis biasa wae panggah wae ateges ngeten ya Dik niki pun rampung pun bar kok dipencolot-pencoloti diracuk-racuk untune mepet pun telas kula tak mengilen jenengan mapan wonten bangunan utawi omah ingkang kula nembe kula bangun niki muga-muga besok Budi Roro tuntang dadi tetuaning desa kene dadi parang pitakone pun dhewe kula tak bidal lelungsen bebak kali monggo ewang sesewang-sewangan iya anakku nggih monggo foto bersama